Yo guys, kembali lagi di Cek Channel. Sekarang kita main GTA 5. Nah ini mainnya sama teman-temannya. Jadi balapan mobil. Jadi pasti rusuh. Oke, selamat menikmati. Bye bye. Anda ini supaya IGB juga ini. IGB. IGB juga ini fix dok. Iso nerak tapi. So terus kok. Oh iso terus. Mantek gue itu, sumpah. No mo. Yo IGB yuk mantek gue. Yo nek. Lah kan. Ojo IGB cok. Ya elah, ben seru lah. Sing liyo, sing liyo. Map lain, map lain. Yo, map liyo. Gilo, gilo. Sing oh, iya. Kiri, Jok. Seru, Jok. Nah. Remix 1, remix 1. Seru, Jok. Saya gigi. Terus itu ada arti. Nah, arti mapin, Ding. Semoga dia barengan gitu. This ride so unbeatable, this line. Nopo, truknya ini. Ada truknya. Lah, kok putih-putih tok ngene. Nah, iya. Nah, kene meh GP rak sido iki ra iso iki. Waduh, melu wong iki. Oh iya. Eh, sumpah. Melu wong. Oh, ya ora apa-apa. Ya wis. Kecer. Berarti Anggra 4 lawan 4. Anggra rak tinggi. Eh, 4 lawan 4 iki. Tian, Jose 96 mes. Santuy. Suar pinter cok GTA ini. Nah yo, begini wes ngomong GP Raintok weh, Raintok dialihkan dan Raintok GP cok. Nah yo kene emang papat sak tim menangi. Gak mungkin cok Raintok, pas kaya aku mbak Aldo erak setim. Oh iya paling iso setim rokok gitu. Ya pastilah lah Rockstar baik ya Mas. Oke. Ora ono Steam iku ora baik. Temu udah aku pek sing luwih berpengalaman. Si. Nah, iki sih aku ora ketemu-temu ngene. So, iki launching session nih. Padahal 7 orang yo, kalau ingin aja tau 4-3 berarti defender race yang 4 voting weh, lo weh, saat tim ini lo wayai wayai kandani yo saat tim wayai ready cok ready lah. Sesuai prediksi. Oke, cok. Cok. Cok ngebuse X. Mencolot X. Eh. Ngebus nitro ngono. Eh. Kok kan reti-reti dhewe. Iki kudu diandani nek gitu. Malah dhewe wis cukup di stek iki. Iya. Eh sih gampang kok sing iki. Dhewe taker to iki. Oke, mobilnya kok elek ini? Mobil yo. Batman. Yang penting hebat cok ini. Seru cok ini, bisa mencolot bareng. Wih, buri ada siji. Oh iya. Oh tiar weh. Wih. Iso mencolot yo. Wih, driving pas nang isor terke di mencolot ya. Wih, aku mati bot yo. Iso balik kok. Wih. Gak kena. Nah. Ya, enak. Enak. Duar. No. Oh,
sadar be. Ih, etian nih. Kerak berhenti berhenti. Water lah, oke. Yo, sing iki seru makane. Paling ibang jadi. Asu musuh TV-an lo. Gak teli. Gimana ini, Bos? Aduh. Tutup gue, tutup gue. Pepet kiri terus ya. Lah, kok hilang? Hilang. Hilang nih. Asem enggak enak ini. Wah, ngebling-ngebling ya deh. Modiar, modiar. Aduh, rak ketutupi. Wah, wis ana musuh si jin deh. Aduh. Si Cine, wes jalan. Wes finish gitu. Burung. Jatuh. Stop. Aduh, Cine aku munting. Aduh. Itu mobil yang putih ki gede banget lo. Yo. Alah. Angel cok, ngeteli. Angel, padahal 4 lawan telu lho iki. Kan Deni, setting sama kalian tuh percuma. Ini sama kamu sih, bis. Enak. Kenceng kewe ya. Chicken ngebling kok iki ya. Enggak teli. Wah, ngecit iki. Aduh. Iki ketabrak terus aku. Be mobil putih itu. Be kowe. Aku nabrak kowe sumpah tuh. Delok konten video. Nah, aku kowe ditabrak mek wong putih. Aduh, anjir. Be hitam, Des. Aku malah jauhi kue deh, semau deh. Biar gak ketabrak. Shit. Wah, wis meh finish, cok. Yo wis. Ada di bang steam sama kalian tuh rusak pasti. Tidak. Kalah, cok. Tidak. Butai. What the fuck? Asu malu-maluin. Aduh.